Yeah, alhamdulillah. Niki sampun pikantuk sasmito, nanging niki ngeten mas, endi masku mau. Niki dereng pancenipun, mangke kersanipun para bini sepuh riyin. Niki mangke adik-adik dipun tenggo nggih. Rekae nyusuk arjinggo niku nggih ngangge pakem. Mangke menawipun titi pancenipun mangke insyaallah kula caosaken. Nggih, ingkang ngangka kalih kula niku gadah guru. Nggih sesepuh kula tukang tambak udan. Ngedekne omah nggih sing dipun suwuni pirsa nggih mriku. Mbah Darto mriki kong. Enten tutik niki mriki. Nuwun tulung. Sinaosa wonten Bapak Lurah nanging panjenengan niku kula anggap sepuh. Sinaosa wonten Bapak Lurah binarak lenggah nanging panjenengan menika ingkang kula anggap sepuh kong nggih. Kula aturi ngastomik menawi taneman menika rabukipun sit A urea. Menawi tiyang menika rabukipun sinden. Yuti. Heeh. Matur sembahan pun. Dumateng MC. Nggih. Ingkang sampun kepareng mari yang sudah dua tengkau lo supaya dono swanten monton dalam pun anak wandi. Yeah, beri. Anak kulit penyegar aku. Oh, aleman mereka ya. Nyedak. Aku nyedak. Gelem, ampun nesu toh. Gih, monggo Mbah Darto. Wedeh melakune. Pripun Kang Mas Darto? Aduh. Ora. Wala. Kang Mas. Kalah karo wong edho buruk. Mau. Wes. Kalih caket ta, Den. Pripun Kang Mas? Wes padha to, Kang. Wis padha. Didol iki. Kae sebelah yo banci to. Yo, lanjut nak ganti nak kue bae. Sebule kok podo mbak, yo bansi sendiri dicopot. Ah ternyata kita sama. Oh gak, aku kok nek ngono suarane gak apik kok Mbak Endang. Aku gak dowo. Monggo ngersakaken apa Kang Mas? Dandang gulo. Cocok. Mboten rujak jeruk. Pripun? Dari rujak jeruk. Gula bali bareng kowe. Oh nggih, tete dandang gula gandrung. Ya salin. Majeng mriko Kang Mas. Ya, mbok ya ngono. Pripun? Shooting lip streaming. Lahir batin. Slendro Mas, slendro. Gak cocok wangune. Nggih. Nanak nane nono wes mari. Oh lahir batin terus naku terus ngati alah tenami Kang Mas pripun kau nabrak juga Kang heh. Oh kula ngadek kangen wong kangen alah isung ngene rasane nggih rindu rindu wong ayu tak tunggu alah alah Mas Ri ijek rindu piye sepo sih rindu jenengan gong ijek rindu nggih nek rindu nggih rada nyedak to kok lah jamu jenengan ini rindu mengke riyen ngeten deh kok ngeten ngeten niki niki mang gue cek imik nah niki gandeng kulo nah emang rindu yang ini rindu kok ramu nek karo kangen nopo tambane rindu rindu nggih kangen kudu katamu Mas, nek rindu kudu ketemu Mbah Samdani melek karo Gujang. Mungkin nek pun dawah Mas Samdani ya rakon ngene iki rakon rangkul ngene iki lho. Ndang aku kon ndang. Wanimu ya karo nek ngene iki ya.
gerang, segeri arang-arang. Klopo muda kangguru nono aku kang nandang kesamaran wong ayu tak ati-ati bir mas sao mampir mas boten lah nyenggake kok yo ora entuk lho jenengan yo ganggu wong gandrung kok yo Ji. Nyenggake kok ra entuk. Niku mau ingon-ingone Mbak Endang nggih niku kok. Oh, ingon-ingone Mbak Endang. Nggih, sing nari nyolongi dhuwit niku nggih niku. Sadane wong kang endang entuk jampi. Niki dawane napa, Kong? Jamu-jamu. Jamu-jamu. Jamu-jamu tayub, Mas. Tayub. Lagu apa ngono kuwi Mas aku gak mudeng. Suwe ra jamu. Suwe ora jamu. Nah nggih, ngoten iki. Jamu pisan kedong ewak. Alah, jan kopo-kopo. Bingung arte metu. Wis yo. Jenenge kok iso bidoh niku pripun? Bingung ta arte. Mosok milih bojone dhewe ya bingung. Lah saiki nah apa ora iki? Waduh, bareng ngerti rasane. Pripun? Mari kon rujak. Oh. Mbak Endang jenengan dirujak Mbak Kakung gelem. Dirujak kowe. Arek metu ki bingung, aku metu ngendi? Wis, Nduk, wis. Nggih. Pokoknya pinari ngajat panjang umur ke ya tok nengi dong gue kan udah nyedak aku dia mau jebule ya isu pinter iso beda ke mau itu kan harus yang gue aku malah gede cek
aku ki durung kenal karo iki aku wedi. Heeh. Oh. Nek karo iki ra kenal. Lah mik apa piye? Mik apa piye? Ndang. Aja nyedak ndang risi. Dong randang ngentar ngentar. Kendo astuti sing ayu mrena tak ka dani. Kula gak ning omah kae nok yo. Iya. Nginceng ge aku ra ro yae. Oh. Mara ning omah nginceng, Mas. Mas Ri, tak sawang-sawang sok ben tuwekane antok yo ngene iki yo, Mas. Oh iya iki tok. Heeh, jan. Ene yo tenan lho irunge yo padha kaya gebligire lho. Bagus iki tenan. Iya. Nggih, pae seger waras terus nggih, Kung. Ada lalion nganti. Pripun? Nganti lali. Yo, ndang masuk. Bumbune apa kang apa kang kok tandangi aku gawe rujak jero ha oh kaget aku ngono sih ora nganu rujak jero kok. Heeh. Cangcare iwuh. Iki gak ngaran dhekmu kuwi. Ngarani jeruk. Lah niku garap kok ya kok jenengan iki piye to? Kuwi nganggo garap. Dadine gak kenceng. Ya bener eruk iki ya, Jo. Nah, jenengan boten gadah jeruk? Gak. Oh, nandur, Kong. Eh, Kong, Mbak Endang niku nggih boten gadah lho. Barang. Barang. Aku malah dadi sik nek ngene iki. Aku malah barang. Gleleng tenan iki jebule. Monggo, Cek. Nggih. Bumbune apa cah ayu? Alah, lombok uyah gula terasi. Cek kok. Eh, lombok uyah gula. Lah niku mengke malah jujul. Eh, gendeng piye to? Lah iki saking kemayune aja nek. Oh ngaten. Lombok. Oh ya. Gula. Ya go sik. Engko to stop ora canda dadi nika wis ngono. Lho, lah pripun lah rujak jeruk mboten no? Oh, mung bawa tok. Mung bawa mawon. Nggih, nggih. Terus ajeng lajengaken napa? Nggih. Wis. Mengko nek kesuwen maru. Nggih, nggih, nggih. Oh, nggih. Matur nuwun. Bawa rujak jeruk terus suwo. Wis, nggih. Lah mergane pomo ning rujak jenengan paling yo wis gak dasi. Nggih. Ayo jaga kene. Nggih. Kok kula riyen? Yo gak penak nek aku sik, gak penak. Penake yo bareng. Nggih. Sampun menika. Aku lali. Jero bali dasare montang montang dene. Nggih. Ngaturaken geng panuwun nggih. Kabeh manten. Malah harap jula Juli mas. Nggih. Nggih. Eh, Kong, di mau. Kong urung no,
urung no Endang, urung mbok wei no. Jomblangan oke no. Jomblangan oke. 50 sik. Nggih. Gowo ora. Masa jomblangane saiki leh nyangoni sesuk. Gowo yo an. Nggih. Boyo wis dicepake. Boleh lah oke gitu. Pon limang yu mawon, Mbah. Apa lo gagas wong edan iku? Pon gangsal yu mawon. Iya. Sing iki, oh alah sing biru yo ora sing iki. Mantep nuwun ya, Kong. Sehat terus pokoke. Niki ngersake napa mau? Oh gak sida. Gandeng nek nyamir go 20 jomplangane sesuk, Mas. Nggih. Pak Lurah samdani kula semanggaken wekdal salajengipun karo ana gemene wekdal mengke murih saged waratin insyaallah kula anggenipun caos pakurmatan mekaten.